Wong kene tak gelange budi-budi ya. Bahwa iki lah yo gelange gedine rapore. Sing badhe ngersake lagon monggo nggih. Monggo ke Taman Asmara. Yeah,
jamuk kok tekan omah hiburan ngene iki. Ora ana bojone, Bu. Ana. Ibuke jenengan ora melok rene. Ya wis nek ngono aman. Kamu dutan Pak Sinten, Bu, namine, Bu. Bapakmu jenenge Sampah. Nah, Pak Darwi ya ngersake podang ngene ya ngono Mbah rezekine ben lancar ya. Amin. Bayar mekar apa sesuk nek rene ya, Mas. Bayar apa? Iya. Apa iki sing Pak Darwi ngesake podang